Ora ngono kowe. Iki ki ndugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae. Mbok ngono. Kowe Tru iki aku, Tru. Wah, apa yang kamu perbuat? Kene kene kene. Mriki mriki. Napa-napane kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tutuk aku ditutuki. Ya ben ditutuk. Wah, apa yang kamu perbuat? Ora ngrampungi masalah malah. Wisanggeni. Iki sesuk ingkang bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antaraning lanang karo wedok. Kuwi aja nganti padha benthak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Yo duh. Nanangan ora. Ngapunten. Nika niku atine krojah raja mergo pisah karo sampeyan. Lah sampeyan niku terus ngerti cemburu ta, Men? Ha ta cemburu to? Iki utike dilangi sik dah aku. Ayo dibuang. Mun njur tas-tas ora. Ben. Mangsaku nek pancen ana kalodhangan mlayu rak kudune Dresanala ki mlayu malah tenguk-tenguk nang taman. Sapa e, Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Weh, Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa, Reng? Ngerti ya, Truk, kae janjane. Tenane. Weh, domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa, Truk? Kae sejatine iki. Ngopo e? Iramu mlebu nang kuping. Keri. Iramu ditekuk sik, tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora. Lho. Tenena, tenane kok tenen. Oh, tenane, tenan. Wah, jan mulane kok suarane atos. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, bocah kae tak tutke. Tak awat-awatane. Kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa ana Ngamarta? Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira lak idake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho lho. Kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndrawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndrawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Iya. Ngopo nggir kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulon Bathara Guru. Kowe kuwi titah warwani karo Iwang Pikulon Bathara Guru ki apa demen kuwalat? Kuwalat sing endi? Nek kuwalat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulon Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kuwalat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake, ora trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 25 taun. Minggiro jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, pikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Rasah kakean gunung tanpa guna. Apa demeh kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora Semelang nyogok bokoke kancane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu yo men. Minggir tak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean Gunung. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena, sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sing arepanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru wae ora temomo ning awake wis anggeni. Lah kok dadi kowe mung pamer pusaka kadonyan. Ayo rangkepa sewu pusakamu. Ayo cocokno ning dadane wis anggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun Ndara. Ampun, ampun, sabar. Aja tok panangi kek, minggir. Ratu ireng yo gleleng men. Sabar, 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 sabar apa? Arep ngentokke senjata cakra tak tamarane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo awak tinggal lunga. Ora, ora kek, aku manut. Ora kok sik iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengok sekadoan. Ide pol. Nggih. Wah, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki ha sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkeme elek. Deplok wae modar. Minggir kae, jangkae kae wong gedhe dhuwur kae. Rumasane apa aku wedi kok? Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel. Ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga kowe. Sing ngomong sapa? Iya, iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora ndek kanca. Iya, iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mang riyen to. Mang presani coreke pasuryane. Bener? Lho, lah sapa? Werkudara kowe ngerti ora? Ora. Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerang. Wah, upama duwe anak kaya ngono tak pateni wingi-wingi. Ayo, ayo arep ngopo? Arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel, mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombyor iki kok. Aja kaya ngono to. Iso sabar ora? Sabar-sabar apa rumasane anggepe ora? Mang presani coreke riyin. Ora ta ya kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem rasa dikuat-kuatke. Mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki niku dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Ah, kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Ah. Niku Pakde. Pakde sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Ah. Sampeyan niku senengane Siwa Pakde. Kakangne bapak. Lho, nek ngono Pakdeku ki ngerti bapakku. Ning ora entuk takon iki kudu takon Bathara Guru nganti sak jelek. Nek sampeyan takon niki niki ngerti, ning sampeyan ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marai sampeyan pisah ro bapak ro ibu sampeyan niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar crita ngono kok. Wah, caidan. Wah, arep ngrangkul ora? Ora. Karo putrane kok kaya ngono lho jane mbok yo ngrangkul. Sapa kek? Niki niki ya Pakde ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Kang Pakde kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae le ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Ya ben, ora ndi anak ya ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Sepo? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki ndugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae. Mbok ngono. Kowe Tru iki gak aku, Tru. Bagong terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani, tak pecah ndase Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngertine lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Ah. Sing matane kira mau ndi? Oh, reng gelo reng. Ngapa? Lah iki, iki sapa wau? Kek. Kuwi Gareng. Ah, iki Gareng. Ah iya. Wah. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki gong. Wis tak paro muni ngono. Sing diparo awak mataku jare kon ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu. Ah ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya ora nesu ora. Aku pengen weruh ibuku kek ayo ditutke bapakmu, Ndara. Saiki sing tak anggep bojo lagi kowe. Rak saiki terus esuk pira tak takon. Iki ngopo to iki? Enten apa? Sengit wong kene iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewasrani kok diunake seneng-seneng sapa wong wedok sing ora nesu wedok. Aku dene kono dianggep seneng-seneng. Sampeyan yo salah. Sampeyan niku kleru. Nika niku atine krojah raja mergo pisah karo sampeyan. Lah sampeyan niku terus ngerti cemburu ta, Men? Ada cemburu to? Iki utike dilangi sik gah aku. Ayo dibuang. Mun njur tas-tas ora. Ben sing seneng ki ya sapa ora ngawur ora. Duh, iki wis mulai kekerasan. Ini ora seneng aku. Aku rasane ngono aku ora apa-apa aku. Kene kene kene. Mriki-mriki. Napa-napane kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tuthuk aku ditutuki. Ya ben ditutuki wong nyatane yo. Aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol Dewasrani tak suwek sandang aku senggol Dewasrani tak obong. Lah niki ya wis bener kok. Ning kono ketok jenak le tenguk-tenguk. Malah ning taman wong loro do ting glenik. Wah, apa yang kamu perbuat? Kira ngrampuke masalah malah. Piye to piye? Ngene ya tak kandhani ya. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake. Wisanggeni kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadeane to. Iya ora? Sing apik kabeh lakone wis padhang. Dresanala wis bali, Janaka ya wis ketok. Nggone tembayatan padha diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wisanggeni. Iki sesuk nyong bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antaraning lanang karo wedok. Kuwi aja nganti padha bentak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Waduh. Nanangan ora. Ngapunten, ngapunten. Pun pun padhang mboten sawerni-werni. Petro, nun. Werkudara kae lho. Balane Dewasrani kon nyingkir nggih. Areng. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong. Pun nggih, mbuh ora caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampung-rampung ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora duwe perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe kok cerewet. Ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah siniwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula ora duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andakawana? Inggih. Pangling kalih kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Nggih, pangestunipun waras. Nggo 300. Iya. Kangge menapa? Nek silisik. Panjenengan menika ngampil darinipun kunduraken. Iki iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae piye? Inggih, inggih. Monggo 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 300. Ah ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung saurna Patih Andakawana. Maju kene Dimas Janaka. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petro Kandung Bolong Pondoharjo sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng kula nganturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayogane kon mulungguh. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan? Durung. Sami. Petruk Pondoharjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Pondoharjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe? Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mongko tanpa tinimbalan panakawan. Om. Om drama. Punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Bagong mijil. Om Tuda tanpa karya sangkang renemekan Gusti Gelung Reno sak sekarnyo. Ong. Ponokawan, ana apa dene sira tak timbali malah nangis? Petro matura, ya gene ana lelakon apa Ponokawan? Nuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ana apa? Mergi kanan Karang Kadempel niki peteng. Ya, Gong. Heeh, wong listrike mati. Kowe anggere entuk-entukan ra tak kei kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem-merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Nek entuk dum berdua. Ya. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa mboten mireng kabar. Ora Petro. Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora Ponokawan. Pun wonten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur mula nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap kedip kecap kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya golekke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malem Selasa Kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kokean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul, ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok ya sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk, kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nakula, Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati, jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Sakaken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin Bapak mesti sedo. Ya, Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin kaping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi Dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton. Kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didum sik. Tak dupak raimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesakake kok ya. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikeki. Petruk dalem mundura sikik. Mundur kok, mundur kok. Lah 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 lah. Ngopae? Ngopae, ngopae? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Lho, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ngapunten, ngapunten. Kowe tak jarwani ya, Petruk. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang kono to, Yem? Ngisru-ngisru, ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Oh, du, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Truk? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petruk. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe mergo didukani kelawan Bendara Munjodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sedewa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng diputuk pundi? Disuwun ngampil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinuwun Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Terus alasane Ndara Sedewa, Sedewa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet po ing ranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka baen-baen. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus lima sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa ing ranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil Sanese pusaka ana jeneng pusaka kok disilih iki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening keng kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sri Ndorowati nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek mung alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo Bendaramu Njodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Terus karo Bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petruk, kowe kok ngerti? Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukoke rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula momong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya, Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu e. Kowe iki ngantukan. Anggere yane iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marai lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe, masalahe Ndara Sedewa iki nggondheli pustaka Jamus Jimat Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Truk. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan karo Bendara nuding-nuding. Sampean ngaku aja goro. Satria kuwi nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Mongko Semar lara, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe nang Karang Kadempel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jero lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir ta kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin, manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara, Pak? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ora sadar. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng, meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngeyoi. Yo yo yo. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong, ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasah rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik, Dik. Malah nyanyi. Ayo. Saiki kowe ngejawab. Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblung kali ndodok sik. Waduh, Gang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Ana-anake Semar arep ngopo? Nun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Ayo metu njaba. Oke, oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki gong sebacut nantang ora kaya kowe. Kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis kebacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rawe-rawe lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti metu sapa? Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka Jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati? Yo. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk? Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Temajati yen tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur karo Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala kowe. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora ngerti perkara iki. Ah, sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa? Lho, ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Ratu Mandura. Apa mbok ora kewedi karo kowe? Ayo, nendi papane wong Bantayuda metu coba legane atiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe. Metu coba legane aku padha. Oh. Nantang Koko Prabu kok Koko Prabu metu saka Ndatulaya kok kowe malah mbegogok. Santai. Sing repot rak kono. Wong kene rung siap-siap kok kono. Yo mangkat yo saiki yo ndas ketinggalan kereta. Ora ana Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kuwi? Njur do ngawur kata-katane. Puntadewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu. Mboten mboten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati.